ngene iki lho sing tak senengi. Nyambut gawe kon mulih. Lah kuwi teno piye? Joget kowe nggo rebutan saya dhuwit. Apa iki ana duwite? Piye? Apa iki ana duwite? Lah kok ora gedek? Mbah, Wah cilokane. apa? Bojoku wis njikuk daster e. Ngene lho. Wong telu iki mumpung ana krawitan jangkep. Sing kompak. Gending siji nggo wong telu. Rukun. Ah. Kowe entuke sithik. Siji nggo wong telu entuke sithik ra cucuk Semarang kene iki yo akeh lho Le. Ora ngetoke kekompakan. Nyatane panggung siji di Aku anu ora kompak timbangane entuke sithik. Seniman tidak boleh materialistis. Nah, iki lho. Tidak boleh ngerembug bab duit. Iki Trene diparingi disangoni matur nuwun alhamdulillah. yen ora banget. Nggih. yen ora Yen ora ya tekan omah bojone ra gelem lumah-lumah kok. aku ora penting kok. Kita berkarya dulu. Nah, Iki wayangan berkarya dulu kita perlihatkan karya kita. Ora kita sedidik ini sumbangsih kepada nusa dan bangsa. Oke. Oke ki awake dhewe wong telu yang semene kae ra ya oke to. Maksudnya ngene lho. Awake dhewe bengi iki ora usah memasalahkan. Wong nawa itu niat ingsun saka Semarang lak SBT GTRY BTN TBK. Ngopo? SBT GTRY BTN TBK. SBT Sambatan gotong royong bantuan tombok. Ya LW. Apa? Ini aku luweh-luweh kok. Siji. gending siji dienggo wong Nah, iki telu. lho. Iki lho. Ya Pak, pasrah kowe. Pasrah. Ayo. Monggo Mas. Marani gending ya luput. Bil ya kena napa nderek ya. Siji ku wong telu sithik-sithik, Mas. Ya gone mulih tenan ra. Ya iki klasik iki. Tekan Semarang jam piro? Iki lho sing digoleki kok ngene Wong iki. telu ki Kompak. Latihan ngene iki rukun ora marake. Trah. Wes. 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 Apa to? Komandan iki sing ning dhuwur. Wes yo wes. Bang, iki nekat iki. Iki nekat iki. Wes. Wes. Rembukane iki kapan diselani? Mangkat bareng kok nyambut gawe ora bareng. Tong, truk. Sing halus. Wes Al.
Yogo. Iki dadi apa? Witeno mengamalkan diri kok. Oh, dikandani Ngopo iki mau, Bro? Iki ceritane iki mau gendingan bibil dienggo wong telu. Lah wong gedeng mandek kendange melu manut muni wae. Iki carane ngene sok omong panitia. Nggih. Wayang wong ora usah nganggo yoga setelke siji wae. Wong golek pengiritan. Ora golek pengiritan, ora kompak kok dikongkon sutradara lho. Endi? Kowe ora gelem ngakoni sutradara. Piye? Ya ora ya gelem wong jenenge kewajiban, kabeh iki kewajiban Nah, iki sing ngatur. Diatur ora iso. Mas, sing diatur ki manut. Wong sak rombongan. Budal yo bareng kok mulih bareng. Mandek-mandek, ora kena emosi, ya. Oh, Suwe-suwe kendange tak dol. iki jane sebabe ngerti ya? Apa? Mau mangkat mau. Meh tekan RRI Solo kene. Lah kok dome ngene kiwa. Tekan nggone mes aku disemoni ya ora ngerti. Piye? Awakku kesel. Pengen layeh-layeh. Lah kok mangkat meneh mengo tengen. Lah kok ngono? Aku ora mengo lho. Aku ora mengo mau, bocahku ora ono. Iki kok. Ini bukan apa to? Aku dinteni kesuwen melu ndereke daramu ya ora jedul-jedul. Lah makmu ya ngenteni. Makmu. Oh, ngerti aku. Ya sing pojok dhewe. Sing pojok dhewe sing tuwek dhewe. Ayo iku makku. Ya apa? Gawane tas. Heeh, nek kesek. Tas kresek gelungane. Ayo kuwi. Mau ditangkep Satpol PP nang kono. Ya, wong kene iki nenggo dawuh sinambi jogetan malah aku mau dadine ora apik. Nah, kuwi yen wong seneng gojekan yen keladuk ya kaya ngono kuwi. Iki kowe tak kandhani. Omonganmu Ndara Permadi wis kelakon sowan ditampa lan ngerti apa sing dikersakake. Mung wektu dina iki negara lagi ana bebendu ora liya. Ndara Ayu Erawati ilang saka ing jroning Taman Sari. Meneh. Iki aku nganu lho, kowe iki aku nyendal ambekan ki mergo susah. Iki daramu ki iki daramu Ramaka ki. Lunga Kowe Ramaka. iki lho sing critake Semar. Alah kok iki durung rampung ah. Wati. Ramaka. Ndara Ayu Ramaka. Alah. Erawati ilang. Ilang embuh kuwi apa dicolong apa-apa ora ngerti wong nyatane ora ana pagerbanon sing ambruk anda sing semende. Ya ngono ora nang dalem ya, Mam. Ya ora eneng. Lah iya. Ilang kok. Dicolong ki ora ning omah. Lah iya, yen nang omah ya ora dicolong to. Ora. Lah iya. Kowe aja mulek-mulek durasi. Durasi. Sriwedari urung dadi. Sriwedari lagi dibangun kok. Mula iki dinggo Sayem Prabu. Alah. Wes. Kowe iki wong pengen njaluk keterangan. Sayembara. Karepku ya ngono mau. Iki mula iki dong apa to? Kowe sing seri apa? Kok kaya antri tiket bioskop.
ora cektone kadoan. Aku Sabar. mula momonganmu banjur nyagui babakan sayembara. Goleki Dorayu Dorayu Erawati. Lah mula kowe kabeh iki kebareng kudu nderekake momonganmu. Iki wis ndisi ta? Wis to. Ayo. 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 Iki wayang. Petro mlaku nang sapam. Wayang. Kaya matur para pamirsa ya, yen bengi iki ngesti sowan. Nggih, kula wakilipun kanca-kanca saking Isti Semarang menawi badhe ngaturaken